bocah bocah saiki ibu bakal macanut tuladane saka tembung iki disimak yo Kang wiwitan ana tembung mangan Tuladane, yen boso Indonesia Vina dan Dina sedang makan siang di restoran Yen boso ngoko aku mangan sego pecel neng warung Mbok Supinah lajeng ana boso kromadyo untuk Bapak nedhe sego goreng ing plataran omah, banjur ana basa krama inggil. Simbah dhahar wonten ing pendopo. Lan pungkasané yaiku basa Inggris. Alex and Dita are eating noodles. Nah, Ibu kan sampun maringi tuladhane. Saiki mestine we faham yo. Diiling-iling uga disinauni nggih supaya bisa गंगा बसा